kue bocah tatalune. Kue kuwi wis ndak mulya kene-kene. Mula kue menang bawa urusan ing provinsi Babilon. Kue mbiyen jenengmu anaknya Misael lan Azaria. Banjur tekan kene salin jeneng dadi Sadrak Mesak lan Abednego. Kue diajeni banget neng Babilon kene. Nanging kene ngopo? Kowe kok ora bekti karo dewa-dewaku lan ora gelem nyembah reca masing tak tekake. Yen kowe ora ngabekti karo aku lan dewa-dewaku lan kowe ora gelem nyembah patung kae. Kowe arep tak cemplungake nang luweng geni sing murupe panase mati kel-tekel. Kowe kabeh coba ngendi ana dewa sing bakal ngeluarake kowe saka tanganku? Duh, Sang Prabu. Piye, Sadrak? Mboten perlu kula menika caos wangsulan ing bab menika. Yen Allah kula ingkang kula suwitani saged ngentasaken kula saking luweng latu murup. Gusti Allah tentu badhe paring luar. Dene yen to mboten Sang Nata mugi uninga. Piye, Sadrak? Bilih kula mboten badhe sami nyuwita dhateng dewa menika. Lan kawula prasetya, kula sak kadang mboten badhe nyembah reca ingkang paduka tekaken. Tuko yaya sinipi jojo bang maringo wingo netro kocak ngundarandir sumejot padoning ladi ing waduh kenging rai kula sinuwun raup kono brengsek elek bocah telu wangkot ora gelem mabekti karo Nata Prabu Nebukadnezar keparat. Prajurit wonten dawuh luweng geni kae panas ana mati kel-tikel-tikel nganti tikel 10 bocah telu kurang keten cemplungno geni. Inggih kasta kedawuh.